Prabu Kumbaradewa gajul Baladewa. Dhek nglekaram iso ngantem. Matna sastra jendramu wanteken aja dhewe ukuran Baladewa modern dening aku kowe. Jreng wis ngono kae lah. Mati aku kok lagi nggih sabar. Wah, gayeng tenan. Ora seru-seru. Iki dalam rangka sembunyi. Ngomong ora seru-seru. Wah, iya ndek lali aku. Ayo, meneng anteng. Ndak konangan. Tak tunggu lho. Aja waton ngarani. Kudu aku. Iki biasane suaramu kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Njaluk ngapura kok aku kok ngene. Oh, antute juragane kaya. Mula ora bubar. Trimo nyerap mane dinesoni. Ayo juragane iki senengane ngono kuwi kok ya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko kentut. Sing lunga dinesoni. Ayo kowe piye ta? Ha iya. Sedyaki untuk dawuh. Gatotkaca Antarja, Antasena, goleki menusane. Sriko. Kok iso ilang meneng loro. Sopo? Sencaki, litah-litih. Kok iso ilang. Cekel poteng-poteng awake. Mati aku kok Meneng mawon dereng dipoteng-poteng. Bumbune rung dadi. Gatotkaca. Manusa maning jajalan iblis banget. Apa kira-kira nggawa kanca? Nggawa kanca jor-jor dase iki. Enggak belum meneng tajar nganti konangan tajar. Jujur dase. Aku ya mak tratape. Nesu tenan Baladewa. Nendi ya kok ora ono iki. Dipun patosi dipun sebar nggih. Ayo. Ben ninggal ketemu. Dimas kuwi ngalur Dimas. Yo Kang. Aku tak sokon dirkan loro. Yo Kang. Kok ora ono. Saman kok. Namanya. Kuwi ngopo to? Antasena iki asem. Ngopo? Nyecep tegesan ning ndas kowe. Kemritik e. Kretek e, Gak. Oh. Ngale ora. Waduh cilaka tenan borokku kobong iki. Semen. Kok kaya ana swara. Sapa lu? Sencaki. Rada ndangak men weruh. Ya. Antarja. Gatotkaca. Ya. Antasena. Sapa? Bakul kapuk. Anoman putih ta? Sapa? Kresna. Sapa? Kresna. Kresna kok tekan kene. Domongi kok. Kresna ki ireng ta? Kadros kok ngisor ireng e. Oh iya. Domongi kowe iki. Ngayal kandhan-kandhanane ireng-ireng bekisi.